ya duwe pantun kagem Pak Dalang Mas. Apa itu? Kok ini ya? Nah, dipantunin no. Ayo siapa ya? Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu Mbak Pak Bil? Dalang ayo kita menikah. Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda ki ya wis lulus ya toh. Ayo, arep sauran apa kowe? Kita ora trimo ngono kita. Ya betul gak terima. Oh, alah kowe manasi aku to. Alah. Jare mesti bojo. Aku ki duwe pantun ya Pak karo Mas Gareng. Soalnya aku makanya gak seneng karo Mas Gareng ki ya ngene iki lho. Tuku sego goreng ning pilang kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksudnya ra iso mancing, Ra iso ngalor karo mancing lho. Ora maido, Pak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, selamat malam. Selamat malam. Alhamdulillah. Pripun, Pak? Medun mawon. Ora dok nengah. Siapa lagi enggak? Oh, meneng ora tak medun mawon, aku kok kaget Lagi joget tok medun. Oh, teng mriki. Engko dalange ketutupan. Ora apa season limbukan kok. Enggak apa-apa ya, Bu ya. Enggak apa-apa. Tadi yo bagus aku kok. Wah. Alhamdulillah Mas Gareng. Alhamdulillah luar biasa. Ketemu Mas Akbar. Ketemu malam ini kita dipertemukan atas ridho Tuhan yang Maha Esa. Alhamdulillah ora nyono ora ngira kaya wong ngipi. Iso pinanggih warga ageng ing Laladan pundi niki wau? Weru kalih Bulak Mojo. Weru kalih Bulak Mojo desane Weru. Dusune Weru kalih Bulak Mojo sing kagungan damel. Oh ngoten. Nah, biasanya klebu Weru Ngotok. Weru Ngotok. Nggih alhamdulillah. Nimbali nuhoni dawuh panjenenganipun Pak Kepala Desa Pak Yudi Santoso nggih. Niku kepala kelurahane kita. Ketua sih. panitia niku Pak Sucitro ingkang dados lantaran kula lan panjenengan saged sowan mriki Mas. Matur nuwun Pak Sucitro dan kawan-kawan. Ya. Ujube bengi niki sedekah bumi utawa ngerti dusun. Nggih, Mas. Derek dawuhipun para sekina, para sepuh wong urip sing apik kuwi sing gelem nguri-uri budaya lan gelem ngakoni adat istiadat. Leres. Mergo awake dhewe kinudrat urip ing tanah Jawa, kudu gelem nyukuri nikmating urip, nyatane yo gelem nglakoni apa sing dadi perintahing Gusti. Amin. Nek awake dhewe mbok menawa ora dititahke urip ning Jawa, tak kira ya ora enek merti desa. Oh, ngono ya, Mas. Lah ya ngono to, Mas. Heeh, awake dhewe dadi wong Jawa, mula ana acara kaya bengi iki. Mula ana acara kaya bengi iki. Mula nek ana sing nganggep kok kowe musyrik, tak kira kleru tur ora bener. Oh, nek ana sing nganggep. Nek ana sing nganggep kaya ngono kuwi mbok menawa kurang pas, mergo iki wis perintahing Gusti Allah, wong urip kon nyukuri nikmate urip.
nyatane awake dhewe manggon ning tanah Jawa nikmate urip ya ngene iki syukurana. Oh. Coba mbiyen nek awake dhewe ora urip ning tanah Jawa upama diuripke ning Australia apa ning Amerika mesti ya ora ana adat budaya sing kaya ngene. Ora ana wayang, ora ana merti dusun. Lah mula niku, mula nek ana pagelaran sing kaya ngene iki suatu kebanggaan bagi kita bisa mensyukuri nikmati Gusti Allah. Ngono ya Mas Gareng ya. Iki omonge mbahku kok nek mbuh ya mbuh ora ora. Oh ngaturke panuwun. Nek manun estu matur nuwun. Luar biasa penontonnya Mas. Penonton Masya Hebat, Allah. luar biasa. Jenengan nak nggih pun nggih pernah tau teng Nganjuk. Mbon, Luar nate. biasa. Ternyatane penonton Nganjuk niku tolok ukur penonton wayang. Barometer penonton wayang. Barometer penonton wayang. Tur malih Mas Dalang. Nggih. Dasaripun niki karawitanipun Astabrata leres nggih. Paguyuban Astabrata niki Nggih. paguyuban terbaik nomor 2. Nggih, tolok ukur. Barometer. Ngisore condong raos, Mas. Hah? Ngisore condong raos. Walah condong raos bubar kok. Lah ya pasti ngisore pol ngono. Iki Astabrata ini terbaik nomor 2 Bapak. Oh, masa ta? Heeh. Lho, kuwi nomor 1? Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, Mas aku. Dadi iki kanca-kanca cedak banget lho karo Gusti Allah. Oh, ngono ya. Heeh, luar Ning biasa. tenan Mas, banget bombong rasane ngati atase wong dusun wong desa iso sowan silaturahmi ana ning kutha Nganjuk. Nek jenengan teng mriki lumrah wong jenengan asline kene. Jenengan daleme saka kene pirang kilometer? Walah, lah karing glinding Mas, nggonku jalan Mas Trip kono kuwi. Ciduk berarti ya? Ah, ciduk banget no. Ngene iki dirego larang, Pak. Nggih. Ngono kuwi kok. Upama nek larangi sithik nek aku ngono 5 jam, Pak. Nek karek glundung iki lho. Heeh. Jenengan mau mriki ya wis ping pindho. Ping pindho. Sing sepisan tahun kepungkur. Heeh. Terus iki baleni ping pindho. Ping pindho sowan rene. Mang catet Pak panitia. Dawuhipun Mas Akbar Wopah Jagungan teng mriku insyaallah yang ketiga gratis. Sik, kapan aku muni ngono kapan? Nggih Pak, nggih wau teng mriku lho, teng ngen Mas Anggrah lho. Ora yo, masa aku ngomong ping 3 gratis. Kowe aja tumbak cucuan. Rombonganku wong pirang-pirang. Karone lho Mas, wong urip kuwi kudu duwe prinsip apa meneh seniman. Seni kuwi nek dituku larang ning nek dijaluk wehno. Lho bener. Lah bener ora? Bener. Tahun ngarep jaluk mawon Pak nggih, ampun dituku. Sik to, sik. Aku yo ora muni ngono, aku ora ngrumangsane ora kandha kaya ngono lho. Mosok to? Ora, lha kapan aku muni ngono, Mong? Iki wis jagakno panitia lho Mas. Lho. Sing ngomong nek kowe dhewe lho, rombonganku wong pirang-pirang iso ngomong gratis-gratis dijaluk wae. Apa ora merongos kanca-kanca? Budal dhewe ora bayaran ngono? Tak tanggungi aku Mas. Oh, lagi. Tak tanggungi aku nek gur perkara dhuwit ya hal-hal. Aku ki anake dhuwit putune bondo buyute bang. Sugih-sugih wong sak Prodadi ya iki aku. Loh, Mas Gareng. Alah hotel pirang-pirang. Heeh. Kanca-kanca nek dolan paling ning Nganjuk, Ciduk, ning Medion apa ning Batu Malang, aku nek dolan ning Amerika, Mas. Lho. Alah aku nek nyadus ning Perancis entuk kusalin katokane ning Inggris kok. Lho. Saking wong sugih, Mas. Aduse ning ndi? Perancis, Nek katokan. Inggris. Lho. Lah Prancis ning Inggris apa ora kontal kantul? Ora iso. Lho, lah kok Tutupi ciduk. masa rumangsaku wong sugih jare mbok tanggung. Mbok tanggung. Ora apa-apa, Mas. Ning sing elek mung siji, Mas. Apa kuwi? Hobiku Oh, hobimu apa, Mas? ngapusi. Lah ngono kok dibanggake ngono kok disombongke iki lho. Iki boleh ngomongnya juga ngapusi. Iki uga perkenalan nek aku tahun kepungkur nak pun nanti sowan mriki to Mas. Nggih leres. Nek niki panjenengan Mas Gareng perdana. Perjana Tidak ada salahnya, tidak ada dosanya jika jenengan mengenalkan diri. Leres, Namanya Mas. siapa, rumahnya dari mana, Oke, statusnya apa, Oke, menempuh pendidikan apa. Oke, siap. Saurono. Oke, nggih. Derek tepang lah diwanuh. Orang bilang tak kenal maka tak sayang ra ngono to, Mas? Ayo no. Injih. Gandeng aku lagi rene sepisan iki pun disekseni para warga ing laladan werulan pundi mau Bulak Mojo. Bulak Mojo janji bengi iki gandeng aku rene sepisanan perdana kula mboten badhe mikir bayaran, Pak. Hebat nek ki luar biasa. Nek mau sampeyan makane aku meng salah nek ki jenengan dhewe ya. Aku dhewe Kesadaran ya. disekseni piyai weru sak Bulak Rejo. Bulak Mojo. Bulak Mojo. Heeh. Bengi iki khusus bengi iki nggo golek seduluran gak bakal kula mikir bayaran. Kok kendelmen lho sampeyan? Ben dipikir panitia dhewe.
Mula tak kira ki nek mentingne seduluran ya kabeh ki dipikir panitia. Lah iya lah nek aku kon mikir kok aku arep melu panitia. Wong aku tak kira ora apa-apa nek ora dibayari tak kira. Alah sesuk mekar kok. Masa gareng iki duwe mekar. Aku ora bojoku sing rewel iki. Entahlah padha ae. Mek 5 juta setoran 120 kok asem kok. Akeh mendaya ya. Mas Gareng iso kok ndang lanjutkan. Nggih kula Gareng jajak wingking saking Purwodadi Grobogan Jawa Tengah. Status sakmenika sampun omah-omah. Alhamdulillah pun patutan lari setunggal setri umur 4 tahun. Terusan apa ya pendidikan terakhir. Aku ini apa sekolahku ya? SD wis, SMP wis, SMA. Oh, SMA. Kuliah ya wis. Oh, kuliah ya wis. Ya lulus. Alhamdulillah. Kulot, Mas. Loh. Kumlot to? Kok terbaik lho, terbaik. Lah ya nilai terbagus itu. Kumlot iso kulot-kulot dikathok. Sak ngisore kok, Mas. Kulot dikathoki. Lah iya aku sak ngisore kumlot. Oh iya. Sak isore kathok. Luar biasa. Mas Gareng jajak. Kenapa kok enek embel-embele jajak? Lho, kuwi apa jajak ki apa? Heeh. Nek bae warga kene ben ngerti. Kok paringipun wong tuwa dipun paringi tenger utawa asma utawa jeneng Didik Sudrajat. Ning wong desa kuwi jaman aku jek cilik rak pelo nek nyeluk ora Mas Derajat ning Mas Jajak ngono lho Mas. Terus dadi teko gedhe nyeluk Jajak. Ning alhamdulillah dari nama Jajak iso jajak kutha sak Indonesia. Wah, maksudnya jajak tanggapan. Ora. Lho, lek jajak rosok. Ngono kok. Mas Didik Sudrajat jenenge. Injih. Wah, ya apik lho jenenge, Cek. Aku kok Dik, coba apik jenengku ya bagus kok. Wah. Iya tak akone emang pas nalika rupane durung di apa kuwi celoneng-celoneng putih. Ya aja dirupak-rupake dalang bagus kok ngarani kancane kok rupa. Wajah Pasuryan. Ngono lho. Pasuryan rasa karo melet kemayu nek ra umum. Wajahe durung di oneng-oneng putih Gareng. Oh ya jek enom. Aku kok Dik ngono ya ora usah mbok pamer-pamerke. Aku wong ngalelah lembah manah ngene iki lho Bu. Bot-bote gur golek dhuwit upama ra iku ora tak orek-orek nek gur dalange jauh Bu. Maksudnya nek ora macak Gareng. Ora macak Gareng. Kuwi wajahe karo aku. Lah karo dalange jauh. Ganteng kowe. Ganteng kono. Pak aku pengen ganteng aku ora bayaran wong sing ngejak kono kok. Saya tak urus Mas Gareng. Piye neh? Kok iso njajak ki pamrih dongane wong tuwa ben iso njajaki ndi-ndi tanggapan ndi panggonan jajah desa milangkori sekeh omah dienggoki ngono kae lho Mas. Heeh, berarti iso dibagakan orang tua ibarate tanggamu arep maido kowe ki isin. Alah Mas, aku. Mergo sampeyan iki wis njajaki ndi-ndi mergo saka dongane wong tuwa ngekeki sampeyan jeneng Didik Sudrajat, derajate dhuwur mergo njajaki ndi-ndi. Bener Mas. Aku nek yo bar padu karo tanggaku. Ngarep omah. Heeh. Penyebabe elek-eleke kira aku di sekolahke wong tuaku. Iya no. Aku sekolah ngantek lulus sarjana. Bareng mulih lah kok aku Gareng. Tanggaku ngarep omah semonto. Halah ora membo oleh sekolah dhuwur-dhuwur tunggane balik sekolah ra dadi pegawe gur diadi Gareng. Tangeh lho nek iso sugih. DC ngono karo tanggaku Mas. Loro atiku. 2018 kuwi. 2018 eling-eling teko saiki. Cik loro ya Mas. Tak parani ngomahe. Halenono pisan kas unimu aku ngono. Halenono neh tembungmu. Ngarani aku ora iso sugih tangeh rak ngono. Titenno tak buktikan 5 tahun lagi ya. Padahal mau ngecene 2018. Alhamdulillah pangestunipun wong tuwa karo pangestunipun para tamu 2023 Mas. Tahun kepungkur. Alhamdulillah. Parani neh. Parani no pembuktian. Tembungmu mbiyen piye? Baleni neh aku. Tangeh nek gur dadi Gareng nek iso dadi wong sugih. Langsung tak jawab Mas. Bener omongmu aku. Kok iso bener iki lho? Lah nyatane ora sugih-sugih. Lah ngono ngopo mbok parani neh? Ya gur memastikan nek bener. Ora duwe isin rumah saku. Alhamdulillah iki lho delok penonton pirang-pirang. Sampeyan ngene iki ibarate anu Mas. Apa itu ibarate ana tembung to? Golek ana jeneng dhisik, engko jeneng mara dhewe.
Aku jane urung doyan jenang, jenenge mbahku sing urung wis ra tedas sego tak gekno jenang kok. Mosok aku mbok wae jenang. Ibaratnya sampean ning Nganjuk baru beberapa kali ibaratnya babat-babat dulu. Dadak babat sing dibabati apa to, Mas? Mas. Kayu entek resik saking omah dadi tembok sing dibabati lho apa? Jogan resike ngene wis ora enek runggut babar blas. Maksudnya ora usah mikir biaya. Sing arep mikir sapa kan ini biaya dipikir panitia kok iso ngeyel kowe iki lho. Maksudnya ki piye ya kok wangel men to? Maksudnya ki ngene iki lho. Maksudnya aja mikir dhuwit, ya to? Aja mikir dhuwit. Ibaratnya sampean nek wis pentas ngene di akeh sing tresno karo sampean, engko sampean engko nek regoi nututi dhewe. Kowe ngenyek aku. Lho. Kowe iso ngenyek iki sharing. Lah kok ora entuk mikir dhuwit mbok anggap aku ra di dhuwit. Lho. Mas Lah iya kok. maksudnya ki aja mikir biaya nemen. Bener Mas, wong urip ki aja gur sak mangsa sak obah sak krembyah kok sing dipikir mung dhuwit. Nek iso sak obah sak polah krembyah sak obah golek ana berkah. Mbok menawa saka berkah kuwi awake dhewe linambaran saka Gusti dadi wong sing uripe kebak barokah. Amin. Tuladane ngene Mas, Tuladane dioyak kaya ngopo nek awake dhewe sangune pancen mung gelas. Entuk banyu sak ember sing digo balik ya mung sak gelas. sak gelas betul. Umpamane aku nyambut gawe kok bayaranku kudune kok 200 ndilalah bengi iki entuk 100. Mbok menawa sing 100 karo Gusti Allah dijoli seger waras. Amin. Ning enek saka mangsa janjane kaya jenengan ora perkara rego dundunan mang. Janjane upama jenengan kok kudune bayaran 100 ndilalah kok njaluk 200 karo Gusti Allah sing 100 ku ya dijaluk mbuh dijoli saka kesehatan, mbuh dijoli saka liya-liyane masalah. Mula wong urip pira-pira nek disyukuri muga-muga berkah. Contonen aku lho Mas. Aku gareng iki gareng sing sarwa cukup. Keluargaku tak cukupi kabeh Mas. Aku omah-omah wit taun 2019 teko iki alhamdulillah bojoku urung tau nek ora kecukupan kabeh tak cukupi. Contone lagi ndingi. Bojoku kancane do tuku motor Jawil Mas, kancane tuku motor Nmax aku mbok ditukokke. Ora usah dadak ngenteni sesuk dik saiki. Piye Mas? Cukup ya Dik, cukup. Sik. Tanggane do tuku gelang Mas, aku rek gak mbok tukokno gelang ora usah sesuk Dik, cukup ya Dik, cukup. Sik. Jangkrik wong sing sarwa kecukupan. Kok tembungmu ra penak ngono to? Kok ra penak ngopo? Uripmu ki pokok prinsipmu sarwa cukup. Heeh to? Iya. Upamane kaya bojoku eruh tanggane tuku motor Nmax. Motor Nmax. Sambat ning sampeyan. Sambat ning aku. Mas, montore kancane anyar. Iya, Dik. Aku njaluk motor sing kaya kancane. Cukup ya, Dik, cukup. Mas, tanggane tuku gelang, tuku kalung. Aku ya pengen gelang karo kalung kaya tanggane. Cukup, Dik, cukup. Alhamdulillah bojoku iso nampa teko saiki blas ra ndek apa-apa. Bojo ora tanggung jawab kowe. Ibarate ngono ki disembadani, tegese cukup iki ditukokke. Sing nggo nukokke apa iki aku urung cetha kok. Jare sing mikir panitia. Lah mula kuwi panitia ndang digenahke kok gak ono sing genahke blas e. Wis, aja wis melu aku. Oh melu kono. Wah iya no. Kok kono pira, Pak? Kowe iki ngece iki, nek iki ngenyek, mbok kira aku dalang sing seneng motong, pamane kok dhuwur grojok-grojok tekan isor kricik-kricik. Sing rasa pong petuk lagi pisan yo, Pak. Aku lak kudu ngono critane wong-wong kuwi. Lho, wis mbok kira nyileti bayarane kancane ngono. Mangsane. Ora. Rasa nesu. Ngono mangsane kok Masaku. Lagi petuk pisan kok iso ngarani sing ora-ora. Iya ya ora usah galak-galak. Tak cipok meteng. Wes luar biasa. Lho, nyapa? Mosok aku dicipok. Ora maksud iki tresno karo sampeyan. Tresno muga-muga dadi seduluran ya Mas. Amin. Ya. Ayo sing bangu ndongakne apa Mas? Ndongake mugi tansah gemah ripah loh jinawi murah sandang murah pangan adoh saka syukur sakit bilailan mala bencana ciningkira saka etan baling etan saka kulon baling kulon saka kidul baling kidul saka lor baling lor sak paran-paran sak dalan-dalan entuk kawilujengan nyandunga sekar cepaka mulya manggiya yuwana basuki bagya mulya widodone ring sambikala. Amin Allahumma. Amin. Wah luar biasa. Amin nek gak semangat to Bu. Baleni nek dongane wit awal. Amin Allahumma. Amin. Ngono lho. Sik dongane wit awal dibaleni. Ben kompak jajal baleni pisan kak sik. Sing lho cempaka mulya barang lho. Cempaka mulya terus nyandung boto lho. Nyandung cepaka mulya. Lah ya aku rapal baleni jajal pisan kas nak kompak. Amin kabeh. Heeh, jajal. Lapo aku mang donga dawa-dawa.
ning sastramu apik kok. Apik yo lali kok yo. Ngono wis spontanitas kok Mas. Mas kon baleni. Kon baleni angel ya wis. Ketemu. Gak maksud iki dongane kaya wong dalang ngono lho dongane. Alah ora sambok pamerke ning kene. Piye to? Aku roh tenan lho iki. Alah, isi Purwodadi lho, rektore sapa? Alah. Apa? Isi Purwodadi. Isi Institut Seni Indonesia Purwodadi. Leh, engko sik to, ora enek ya. Enak. Isi ki eneke Solo, Yogyo, Bandung. Alah. Kok iso kon Purwodadi barang ora enek iso isi lho. Eneng Mas. Rektore lho aku. Dosene bojoku, mahasiswane lho sitok anakku dhewe. Lah ngono kok disombongke. Isi sing jurusane pedalangan karawitan tari kuwi. Mosok enek Purwodadi. Oh, nggonku pertanian kok jurusane. Lah ngono kok seni lho. Seni menanam padian ya enek to, Mas. Oh iya. Biyen tandur kan ditata karo mundur, sakniki kan modele jejer legowo kae, ditandur karo maju. Terus mboten mriki enek. Ora enek wong kene guru brambang kok. Kene malah mesin duluan. Malah mesin. Luar biasa. Dungane mong lho aku sastrane kaya wong dalang ngono. Alah aja. Aku nek ndongakne ora runtut kaya ngono lho Contohnya nek basane. jenengan ndongake piye? Nek Nggih ndongake. ya muga-muga dusun kene baldatun thaibatun warapun ghafur. Oh ya slumrahe dongane kiai ngono kae. Oh iya. Sampeyan iso kaya sastrane apik nyandung cepaka mulya. Lha ngene kak sastra sing indah, sastra sing apik kaya dalang. Alah, aku tak baleni mbok tiru. Kok iso wedi kesaing iki lho. Ya ora kok wedi kesaing. Nyapa? Aku kalah bagus, mosok engko kalah pinter. Orane sik ta. Orane ngono. Engko sampean gek-gek dalang ning macak dagelan. Dalang ning nyamar dagelan. Alah rasah ngono aku isin, Mas. Lho. Kok isin iki piye maksude? Alah ning endi nggon wis do ngerti aku kok, Mas. Lho. Wong kene Alah wong kene ya do ngerti. sapa to sejatine gareng jajak? Alah anggere nek tawuran ya aku dalange, Dik. Maksudnya iki dalang wayang kulit ora kok dalang kerusuhan Mas aku rumangsaku. Iki bloko suto blak kotang terus terang para Bloko sederek. suto blak kotang terus ketok. Nah, terus terang kok terus ketok. Lah yo nek terang ki ketok. Jujur wae niki Mas Gareng Jajak niki nate nyecep ilmu wonten isi Surakarta jurusan pedalangan ketitik. Tepuk tangan. Kok guru yogane tok sing tepuk tangan ya? Malah wedi ya. Kok gawanmu gegek yogaku. Iya ketoke cacah. Orane ngono. Mawe aku sampean WA to. Nggih, Mas nggih. Akbar mengke dalu nderek ngrusuhi. Nggih. Terus tak pencet kontak. Mas Gareng Jajak. Kok grup yang samai alumni pedalangan isi Surakarta. Berarti sampean nate ora ketang sedelok utawa lulusan alumni jurusan pedalangan isi Surakarta. Jujur ya to. Pedalangan to. Ayo. Tepuk tangan ngono neh engko. Yo piye yo Mas Awi jane isin, Mas. Terus kok merendah ngono. Ora merendah. Lah piye? Contone jenengan lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik nyang Nganjuk dadi dalang kondang. Amin. Lu bareng aku lulusan Institut Seni Indonesia ing Surakarta jurusan pedalangan balik gareng. Loh gini Mas, ibaratnya wong lulus saka lulus tekan kampus sih ora diajab tidak diharapkan dosennya kudu ibaratnya dadi sapi kabeh padha kabeh, dadi wedhus kabeh ora. Beda-beda, ning tujuannya tetap seni dan budaya. Enek sing dadi dalang sing kondang, enek sing dadi guru mulang seni budaya, enek sing dadi kaya sampean dadi gareng-gareng kan ya dapukane wayang. Wayang kan jurusannya pedalangan. Ane penak dalang kok, Mas. Lho kok sampe nak dalang lho. Cek 15 yuta. Gareng sewengi 350 ya, Bu. Mangan jobo. Ijek mangan jobo ya. Aku wae lurung entuk. Aja ngono. Dalang ki angel lho. Ibaratnya pucuk rambut nganti jempol sikil 6 jam tidak berhenti. Lah ning kan mentale iso ditata, Mas. Lho kok mentalnya Lah madepe rono lho gak berhadapan langsung karo audien beda nek dagelan, Mas. Berhadapan langsung ki nek gak duwe mental spiritual sing kentel amoh, Mas. Ngeblak lemah kasep, loro mah, lor kidul, lor Roro iki ngawur. Ibaratnya dalang iki penak mergo ngadepe debok. Ora menghadap penonton. Rekoso dagelan, Mas. Madhep nonton ngene iki lho. Wong semene nyawang aku kabeh ngerti, masyaallah, gumun. Tontonane ning kene kok iso rumangsaku. Ya jan nek pancen iso isi Surakarta jurusan pedalangan ning dadi
gareng. Tuduhno ora keteng sak itik ibarate banyu sak cipratan, ibarate banyu sak cidukan. Apa tuduhno apa? Arep apa? Suluk, sabetan, anta wecana. Ngene lho Mas. Piye? Aku ki Piye? aku ki pekewuh Mas. Pekewuh apa? Mas Gareng Jajak dikongkon dalang setuju napa mboten? Suara rakyat adalah suara Tuhan. Nuwun sewu panitia niki ampun lunas dereng. Maksudnya nek dereng, kula upama kon gareng mungkin bayarane separuh gareng kula nggih. Dalang e. Piye? Piye ibarate umpama durung lunas. Durung lunas. Nek nganti aku kon ngicipi dalang, ya bayare sing paruh nggo garenge wong kon dalang kok. Wis lunas kok. Nek wis lunas. Lho, lah aku gak bagi aku. Ya gampang perkara dhuwit aku karo sampean napa. Ngene lho Mas, ora kok perkara mbuktekke aku iso lan ora niki ora kok ngono. Aku rikuh karo pekewuh. Lho, iku pekewuh iki apa? Perkara. Nek nganti aku njajal mayang gek ternyata apik aku sok ben nek sing rene aku dak kowe gelo. Wis jajal bayangno perasaanmu piye. Mongko kowe wis pindho. Aku terima tahun ngarep nek nanggap sampean aku tak gareng. Tenan lho nggih. Mang tulis Pak Panitia, besok tahun ngarep sing dalang kula, sing gareng Mas Akbar borongane 2,5 juta Pak, komplit niku. Oh, deal. Iso murah men 2,5 juta itu. Wis ben wong ora payu kok lapo. Ibaratnya aku tahun ngarep Gareng. iki rumore ya. Tahun ngarep garenge aku. Nggih. Dalange Aku. Lho, dalange sampean garenge jenengan. Oh, simulasi sik ning ngono. Simulasi dalang kene. Contoh, Simulasi. ning tenan kok nganti sesuk kok luwih payu aku ditehen iki. Ngajuk awas aku. Tepuk tangan sederek. Nggih. Oh ya ben kaya gareng ya. Sudah. Tepuk tangan. Monggo Mas Dalang. Mongko pakliran kuwi nut jaman kelakone. Dawuhipun almarhum Ki Mantep Sudarsono. Pakliran wayang kuwi nut jaman kelakone. Tuladane gawe sanggit garap lakon, bedol kayon terus limbukan kuwi ya entuk. Entuk. Bener ora? Bener. Dedok. Waduh. Iki dalang kocrok apa piye to iki? Ayo dalang nut jaman kelakone kok, Dik. Iki apa? Serebek apa-apa? Bedol kayon ya ayak hong to, Mas. Ngawur dalang. Iki garenge rung metu ya? Urung. Ya wis kene sik. Klasik. Ayun. Sik. Latihan. Bedol kayone kuwi nganggo ayak hong, Mas. Enteke tungdah tak tung. Ayun. Iki ringan model piye? Alah garap, Mas. Kowe ora mudeng garap belas. Iya. Iki jenenge nut jaman kelakone. Iya simulasi ya. Gua tahun ngarep aku dalang. aku Gareng. Iya. Borongane piro mau? Oh, 2.500. Oh iya. Eling-eling ya saya. Bedol kaya ayak hong terus tungdah tak tung dadi ayun-ayun. Oh, iya. Ora usah nggo irama dikirongi. Oke? Oke. Iramane tanggung mawon. Oh iya. Tanggung jawab.
awake dhewe iso silaturahmi ning laladan Nganjuk. Iki gandeng awake dhewe ora ijen, iki ana bintang tamune gareng. Wah enek wayang kok langsung limbukane lho. Garengipun, Cok. Heeh, serampatke. Ya garenge jumeneng. Aku mbok kon apa? Gareng, Mas. Lho terus mbok kon joget apa? Serampat, Cok. Sedo. Aku macak dalang iki. Lho, dalange sapa sih? Jenengan. Lah iya manut dalang to Purwasesa ana astane dalang. Setuju Bapak Ibu? Oke. Lagi iki lakon dalang kon serampat. Penonton yo damen kok. Kok damen to kowe iki? Lu macak dalang kok serampat? Lho, dalange sapa? Jenengan. Lah iya manut Purwasesa ana astane dalang, Mas. Serampatke, Cok. Ngaturke sugeng dalu para pamirsa. Seneng lho. Dalang kok, Dek. Ya ampun. Bintang tamu kok wani karo dalang. Iya, nyuwun ngapunten Pak Dalang. Oh iya iya. Kak dadi kowe apa ya, Dek? Jogete gareng iki. Jogete gareng. Yes, gareng bintang tamu kok. Wis to ya. Terus iki. Wis. Alhamdulillah ya Mas Gareng ya. Lho, iki terus to? Lho. Dalange sapa, Mas? Jenengan. Lah iya manut dalang no. Nggih, wilujeng dalu Mas Dalang Kucuk. Wilujeng. Mas Dalang Kucuk. Oh, iya ora badi kaya ngono kuwi. Mboten mareng nggih, mboten mareng. Karo dalang kok, Mas. Aku ya manut to nggih mengke. Nggih. Kok aku ora bayaran. Nggih, kados pundi Mas Dalang Jajak? Nggih, kados pundi? Aku pekewuh, Mas. Ora. Aku bar iki engko nesu. Ora nesu. Ngene apik aku wayangane piye? Mboten. Ya dalang no. Berarti ana limbukan ya ana critane no. Suluk tantang-tantangan. Perang ya? Iya, weh. Perang ning wayang? Gak. Lha apa? Aku bi kowe. Lha iso. Ya wayang dadi dalang ngedep kelir, ngedep debok kok. Aku iki kelingan, Mas. Kelingan apa? Biyen zaman aku nom-noman iki untuk bojo iki gara-gara lomba perang. Lho. Sing menang untuk bojo paling ayu dhewe. Alhamdulillah, Mas. Heeh. Bojoku elek wong kalah. Ngono diumone. Perang apa? Wayange apa? Wayange kulit to, Mas. Wayang kerdus ya tugel ngawur. Maksude iki tokohe. Lah ya genahno wong lek tekok wayange apa kok genah semene wayang kulit kok tak tekok. Anoman musuh sabrangan apa? Musutan kali yo kenek. Rasa nyabrang. Tak jumpuke kuwi anomane wis ana. Sabrangan iki. Heeh. Bae dadi dalang di peniti ya enak. Masyaallah. Duwe penyimping. Wah, kok dadi gareng dadi peniti to aku ki bareng kok akeh men sambene. Apa-apa engko tak embui 50. Hei. Sing imbui malah kono. Wah. Ki apa sih? Suluk apa? Suluk, Mas. Oh. Cengkok isi Purwodadi. Iya. Paham to, Cok? Tepuk tangan. Oh, sik urung isi suluk wis tepuk tangan lho. Cwangkahang sesumbar lindu bumi gonjang kancing kumaludo kadi guntur ketuk omo pengkang jalani mbak lumembah Hop. Ki suluk cap damen piye to kuwi? Suluk kok nganggo dalu tang tutu dentak tang. Suluk sing Prabu sing berwibawa.
dalang kuwi kulinio sregep sinau nyawang endi-endi nggon ben banyak khasanah budaya iki cengkok isi Purwodadi kowe iki ra ngerti suluk kok iya nggih Pak Dalang matur sobomu kurang adoh iya original iki iya Tuhu Sang Wisnu Bathara arsa hang lebur bumi nyatlang ning kalangyan aglar pandam moncar inon lir kegonang surem coring pagang kaselan pacaring purnaning sabetane ora salah kok ora nggo tantang-tantangan sik to? Kok langsung mati ora nggo tantang-tantangan sik? Oh, walah kowe kira ngerti ya, Mas. Lho, ora ngerti piye? Anoman kuwi satriya kondang perwira yuda. Tangane atos ngampleng pisan langsung semaput. Lah kowe karo anggota perang kesuwen, lah kuwi ra ngetokno nek Anoman kondang no. Kuwi dalang lumuh kuwi. Alah ya kowe sing gak jos. Anomane kondang-kondange wayang tangane atos sikile mantep kok. Lah penonton kadung ngenteni tantang-tantane kaya apa, perange kaya apa. Lah kok Anoman gak ketok sekti. Kowe iki mudeng ora we. Karo anggota wong dadak suwen. Oh, alah kaplok des mate wong iki wong kondang. Oh, alah. Berarti ngono ora sanggo perang ya? Ora, wis wong kondang kok. Lah nek cara ngono wayang bar jam 1 no. Lho, ngono kuwi karek pinter-pintere kowe to, Mas. Oh, maksudnya pinter-pintere. Ya iki gak semaput to. Semaput. Tambani urip neh ngono. Diantem neh? Semaput neh. Semaput neh. Terus mamane wektune jek turah. Ditambani neh. Oh, urip neh. Sik tapi wayang apa puskesmas yo tambani urip neh lho. Alah, kowe urung duwe bojo nek ndiko bojo kaya aku lho Mas bar urip neh. Oh, wah racus blas kowe. Mula banyak belajar dari saya. Aku ngakoni kok Mas, aku jek Joko Tingting. Mula perlu banyak pengalaman menyerap ilmu kepada sampean sing wis duwe bojo. Lah ngomong to. Joko Tingting, aku udah wongo lho masyarakat Bulak Mojo, masyarakat Weru sing ngerti. Akbar dulon apa nate? Dalang Akbar krungu, dalang Akbar gendaan, ora nate. Dalang Akbar kambon wong wedok apa nate? Ora tau krungu. Aku ora tau krungu Mas. Heeh, ora tau krungu ta? Sampai ngono piye Mas ya? Heeh, mergo primpen. Mergo aman. Heeh. Primpen. Mula aku njaluk ilmu nyang kowe. Lho, aku nek petuk Birgita lho, ewah aku Mas. Lho, Birgita sinten iki? Iya. Penyebabe pekewo. Lambeku rasane ijek Mas. Tak tupapuk. Iya, aku nek petuk Birgita ki ewah aku. Lambemu Rasane ijek, rasane ning lambe ijek ana rasane wae. aja saru. Ki di live streaming konotasimu negatif. Kok iso negatif lho? Lho ning lambe rasane kaya jik. Lah ditau dikaplok sendal kok. Oh. Akhirnya Masang dikapakno. Yo pikiranmu sing elek Joko kok pikirane ngeres. Oh iya. Oh. Layak wong primpen. Wes ya. Wis yo. Wes. Aku yo ora nek hitungane rek suwe-suwe. Wis ngono ae. Wis ben roh kondang ya Pak Anoman ya sekti ya. Sekti. Kok nek perange kok suwi berarti ya. Maksaku lindu bumi piye meng. Kok mbok tiru. Ora. Apa kok tiru? Aku ndowo ditiru, kok ditiru perang ditiru. Heeh. Mari yo bejane menang kowe. Aku gur kalah bagus asem. Sik to, ngarani apa mong? Nek petuk bir kita pakai mergo Bibirku jek ono rasane, Mas. iya. Kon ngadeg no. Sapa? Ya bir kita no. Ya pokewuh no. Lah pakai wae. Lah mosok aku bar dikaplok sendal kok ngakon.
Ya aku. Lah wis kono ngono. Ya Mbak Bir kita. Ayo berdiri ya ngancani Mas Gareng. Ki dalang jajak. Ya. Spontan aja. Yo. Oh alah. Lho. Ngene kok tak arani pengrawit apik. Ya. Pengrawit kok ora pengerten blas. Sinden lho lingguhe ning kono. Jumeneng lho gur tuwa kene spotmu ya dawane ra umum. Lho. Ya ben sinden iki golek keringet. Heeh, ben ora kademen iki kan nek adem. ketok golek keringet kademen ya medun sik mubeng rono to, Dik. Kok teko kene pas spote ban. Ya kesel no lek medun. Lah ring golek keringet. Ya. Kok Berarti spotnya gak entuk dawa-dawa. Ojo dawa-dawa. Contohnya spot sing gak dawa iki piye? Kowe munggah ya. Nduk tak tuk dudang, tok dang tuk jam bar wis ngono lho. Oh, dijajal ya Mas ya, Piye dijajal. mong jajal balenono. sik. Lah ayo lali neh wis. Spontan kok. Nggih, tonton. Masih Nah, iki aku pamane duduk iki sik. Kita hadirkan satu artis yang cantik nan jelita dengan khas suara merdunya, cantik orangnya, pernah tenar di masa kemerdekaan yang pertama. Kita hadirkan. Suwi men to. Kok iso masa kemerdekaan zaman Londo ya. Kowe gak Cina mbiyen? Ora. Ada gede ayu. Sapa jenengmu? Mbak Bir kita ngono kok iso. Mbak. Elengku bir bintang. Hei. Sananganmu kuwi. Kita hadirkan gede ayu. Bir kita. Wes ngono wis kok kene kok iso bingung lha apa. Kok elik men to? Ora pokoknya eleke Mas, ini tanggap situasi dan kondisional. Kok ger tungcrut Kok mak ngono to. ceret ngono to Mas? Kok mak ceret? Wong terakhir lagi mules kok. Makasih ya Mas. Selamat malam Wilujeng Dalu. Nggih, Wilujeng Dalu Pak Dalang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penontonnya sik semangat ya Oh, Pak. semangat. Ya Mas Garing ya Mas ya kademen iki penontonnya sik ngematke Pak Dalang, ngematke sampean iki hebat berarti warga Ning Weru. tenan tak akoni warga iso kumpul menyatu guyub rukun iku nek nonton wayang. Jajal nek kita anggapane ora wayang ana sing gelut, ana sing tukaran, ana sing waduk, ana sing linggih. Lah nek wayang lho pinarak jenjem, lenggah, mirsani anteng, penonton yang baik dan kondusif. Umpama ora seneng paling ngadeg balik karo rasan-rasan. Lah nyapa rasane. Diapure ngono ditanggap. Kuwi nek ora seneng. Lek Nyatane seneng ya do pinarak to. Kaya bengi iki alhamdulillah. Ayo menyapa warga masyarakat. Niki acarane bersih dusun, Mbak Bir. Nggih. Ngeres. Ngagem pantun kemawon nggih Loh, Pak. pantun Dalang. boleh. Pinter iki calon guru iki. Tuku melon karo aki. Mesti kelon iki lho. Hei, atapok. Live Ora streaming. entuk saru. Lah melon iki. Jurung mesti to, didengarkan dulu. Aku nek ro kene kudu wae. Hei, kudu apa? Kudu semau omongan wae. Oh iya, Ayo tuku melon. Tuku melon karo aki. Para penonton mugi panjenengan kathah rejeki. Amin. Amin. Terus aku ya duwe pantun kagem Pak Dalang, Mas. Apa itu? Kok kene ya? Nah, dipantunin no. Ayo sing apik ayo. Pantun ya. Ke Semarang terus ke Mekah. Apa itu, Mbak Pak Bir? Dalang ayo kita menikah. Hei! Loh, kan statusnya kita kan ya sampean wis wisuda ki ya wis lulus ya to. Ayo, arep sauran apa kowe? Kita ora trimo ngono kita. Siapa tuh gak terima? Oh, alah kowe manasi aku to. Lah Alah. Jare wis duwe bojo. aku ki duwe pantun ya Pak karo Mas Gareng. Pripun, Soalnya aku pripun? makanya gak seneng karo Mas Gareng ki ya ngene iki lho. Jajal tak dungokne. Tuku sego goreng ning pilang kenceng. Mas Gareng ra iso ngalor. Ra iso mancing maksudnya ra iso mancing, Ra iso ngalor karo mancing lho. Lah, Mas. Ora maido, Pak Bu. Piye, Mas? Biyen seneng aku tak tolak rek. Mula yo ngelek-elek aku terus ora apa-apa. Ora apa-apa, aku los modele.
Sampean Mas, sampean ini apa effortmu ning aku apa? Pak Dalang iki lho efforte. Astabrata ya nek kepanjangane ngerti gak? Apa? Aku sayang Birgita Ayu. Ha, tenan. Piye Astabrata? Aku sayang Birgita Ayu, pas to? Sampean effortmu apa? Effortmu apa? Gareng laras ya apa? Serat ayu Mas, Mas gareng laras iki. Grupnya jenenge apa Mbak Bir? Gareng laras. Ngawur. Lah, Aku ndek grup dhewe. apa? Madya Palastro. Madya Palastro. apa kuwi? Madya ki di antara, Palastro ki mati. Dadi kerawitanku setengah mati. Ora payu to. Ora payu iki Lah jenenge. piye? Enek grupe ora tau tanggapan. Apa diarani nek gak enek grupe nyatane yo latihan. Nek piye jajal lah. Sing penting latihan terus. Penting kumpul. Rong setengah yo dong. Nanggap campur sari. ya, Dikancani Mas. Mbak Bir iki lho. Kowe lho dalu no. Nggih Mas Gareng, Masya lama tidak Allah. bertemu ya Mas. Bocah kok ayune kaya ngene. Masa ta, Mas? Iki anake wong pira? Hei! Anake sapa? Anake sapa? Wis ora wong pira urunan. Wong nek pendidikane rendah ngene iki kok, Pak. Lah. Lho nek wong tekok karek nyauri kok nesu-nesu. Ora nesu lho gunane sampean Lah anake nek karek pira? tak tekoki anake wong pira jawab piye? Loro. Lah ya ora ampung to perkarane, kok dadak nganggo nesu. Wong aku anake wong sak desa ora geger kok. Lah kok anak wong sak desa. Akeh men iki? to? Akeh men. Kok akeh men Apa ngawur kowe iki. Lah piye? Pak aku main gedangan, ibuku gedangan, padha-padha sak gedangan sak desa kuwi lho. Oh, iya, Oh, anake wong sak Anake wong desa gedhe. Akal pikir cepet. Banget to. Ya. Aku berarti kurang Nyet, pinter ya Mas. bocah-bocah iki gur menang ayu karo ganteng asli goblok. Weh! Kurang ajar. Iki nyuwun sewu ya, ora kok umuk, ora kok takabur. Apa? Aku lulusan SSN, sarjana SSN. seni. SSN. Mbak Bir kita kemarin juga baru diwisuda menjadi sarjana seni, lulusan ISI Surakarta jurusan Karawitan. Kemarin baru saja diwisuda. Kok iso Sampean nyolokne ini, kucluk? Saiki titel iso dituku kok. Niku. Angger gelem mangkat karo bayar SPP rutin ra yo lulus. Nek sampean pinter tak bedheki Mas. Bedhek ana. Bedheki. Donya wis sadurunge nek donya aku wis bedhek-bedhekan kok. Karo sapa? Iya iki. Goblok aku malah ketok gobloke. Ayo bedhek ana. Nom-nomane Raden Janaka iki sapa? Nom-nomane Heeh. Permadi. Ya. Nah nek nom-nomane Raden Kresna Raden Kresna iki Narayana. duduk jari pinter jari SSN jari dalangi ora ngerti ndang apa Nom-nomane Janaka sapa? nomane Permadi Nom-nomane Kresna. lho aku tekan sampean aja malah aku Lah ya aku gak ngerti re. nomane Raden Kresna ki ya Jarwa Sik to kok ngawur to kowe iki. Jarwa aku ya roh kuwi kok ning isi iki ngerti ku aku nomane ki Jarwa Nom-nomane Janaka kuwi Heeh. Permadi nek Heeh. nom-nomane Kresna kuwi Narayana. dudu Jarwa Mas coba Takono. Bu panjenengan nembang ular kambang Bu Heeh. Lho, tekon buke iki lho. iki lho ibu iki sindan ki roh Seksi. sampean iki ra roh Tak matne aku nyeleh. Ya. Tak mireni sing tenanan iki. Heeh. kok ngono jare aku pinter Heeh. Jenengan Bu, heeh, cobi. ya wedi Bu Aku iki kok wedi ta. Lah kok Lek ini ngono rasane kok amake kaya lek kelinci kucing. ngono ya. Ben mat ngono lho Bu, kok kaya kelinci wae. Tenan iki kaya kelinci tenan. Malah kelinci nek gak mbok los-los. Malah Yo aku- ke sampean. Aku malah dilirik karo melet. Sindian sepo iki gak lagi. Iya. Mangga Bu. Jarwa muda. Jarwa muda. Mudane sang. Lah, iki lho. Mudane sang. Prabu. Krasna. Hop. Terus to, aku yo ngerti ku sakjane kuliah ning ngisi, Mas. Jarwa muda, Ah. mudane Sang Prabu Pinten Kresna. sapa sampean karo aku? Dadi Pinten aku mudane to? Prabu Kresna kuwi Jarwa. Jarwa. Wah, lah ngono yo melu film lho Jarwa. Ayo. Kuwi jenenge wangsalan. Oh, mangsalan. Jarwa muda kuwi tegese ndek nom-nomane Kresna kuwi jenenge Narayana. Kok Ayo ngawur? Jarwa. Ya sak bahagian. Kalah to karo Kalah to. misormu, kalah to. Kalah to, Ayo Kak. balesen. Balesen, Mbak coba. Bir kita nek iso pancen. Wong aku ora dijiwe tok kon bales. Lho. Ya kan bedean. Adu kepinteran iki lho, Adu Mas. IQ. Adu IQ. Kowe kok nek kalah gelem aku goblok. Ya, ya. Tenang lho, Tenang. janji lho, oh, deal. Deal, janji. Iki mau rak perkara wayang. Iya. Wayang. Aku suspae teko apa ya? Lho.
Wis, Apa, wayang, teko, gamelan? gak teko. Heeh. Aku PT kok anu apa ya? Apa? Kewan-kewan. Iya, hewan-hewan. Oh, aku jurusan pertanian Mas. Oke, iya iya. Ana perkara kewan apal aku. Iya, isi jurusan pertanian ya sampean. Kowe ngerti? Apa? Lu ngerti ora? Ora. Padha. Lho, piye to Mas jare kewan-kewan? Aku urung teko. Urung. Lah kowe ngomong nek urung teko. Ya, wis meneng aku. Bedane Heeh. manuk karo kucing. Nek manuk sikile loro, nek kucing sikile papat. Betul. Alah, Betul. cetek. Ya toh Pak, betul, Betul. ya Pak. Ngono. Lah. Lah aku rasa kowe cah SD cah TK yo paham. Loh, Jawaban yang spesifik to, Dik. Nek manuk mabur nggih. Alah. Nek kucing mio-mio. Alah. nek manuk nek manuk. Lu tak Wes apa wes kalah wes aku ngaku kalah. Aku kalah to. Ya, Kowe ngerti kucing? kucing. Kucing kae nek dilus-lus turu kok mlayu. Turu. Nek Kowe manuk. Kowe ngerti kucing? Heeh. Kucing kae nek dilus-lus Turu. kok mlayu. Turu andani kok. Lho manuke? Kowe ngerti kucing? Kucing kae nek dilus-lus Turu. turu. Lah nek manuk? Lah manuke? Lah manuke? Sing guyui karepmu piye jajal? Lah sampeyan ini bedane lho. Bedane kucing karo manuk iki lho. Kucing nek dilus-lus turu. Lah iya lek Manuk manuk. sadurunge dilus-lus wis mabur sik. Goblokmu. Hei! Lah wingi kok dadak guyu ngopo nek ngrembug manuk? Lho. Ya tak. Kowe kok tau lus-lus anu kucing? Hei! Kucing. Kucing ya. Aku mak diek ngono. Kowe kulino kok. Wis ya Mas. Wis, nembang ya, Atur nembang. panglipur. Atur panglipur suka mari suka. Sik tak selingi maos anu nggih, layang nggih Mbak Bir. Sugeng dalu Pak Dalang, kula nyuwun gending. Podhang kuning dibawani sesideman dibawani. Gending menika kagem warga weru Kang Sarta Bulak Mojo. Lan kagem Bapak RT RW ugi kagem panitia. Matur nuwun sugeng dalu lan sugeng amirsani. Mangga Mbak Bir milih podhang kuning menapa Podhang kuning sesideman. sesideman. Podhang kuning kemawon. Oke. Podhang kuning ngambil Nggih. tiringane Dik, ya Dik kelas ya. Masyaallah. Kok nek ngene kok adik kelasmu akeh Mas. Alah sing gambang iki lho masamu. Nyapa Mas? Enggak tingkat. Dosen. Dosen iki Astabrata ya. Astabrata kepanjangan dari apa? Aku suka Birgita Ayu. Lah, dia kan ini lho karo Pak Dalang. Kowe kok ya muni berarti tenan to, Mas? Ora, lha iki mangan anu to. Sikatane kuwi ya. Wedi Dalang wedi. Ora, nyapa wedi. Yo. Nganggo bawa. Dibawani. Oh, dibawani. Heeh, Mbak Bira ya. Slendro Mas ngomong. Wis. Kupingmu lho, Reng. Musok. Kupingmu loreng lho. 6 ro. Oh, pas 6 ro. Mau jenjane nyongon. 6 ro. Lah keduren lah 6 ro. Lah Mangga, Mbak. Nadyan wujud timong peksi. tepuk tangan. Suarane apik wong sing ngulang aku kok. Isi Prodadi ya. Iya. Mak warai mendem ae aku. Lah nek ra kowe mendem kok gelem karo aku. Tak tau apa ya. Rekak-rekake kowe gandrung aku ning aku menolak ngono ya. Drama teater kecil-kecilan. Iya, dadi aku kono seneng aku, ning aku rek karo menolak ngono lho modele. Terus ki Pak Dalange dadi apa? Alah sing nonton. Iya. Berarti cocok ngono ora? Ora usah. Ora Ora usah. sakar mlaku ngono ta. Oh iya. Aku sing menolak ya. Iya, Kowe iya. sing seneng aku, kowe gandrung aku. Mas Iya, iya. Gareng. Rekak-rekake kowe kedanan aku ngono. Heeh iki. Mas Gareng. Alah aku gak seneng kowe. Mas Gareng aku terus nang karo kowe, Mas Gareng aku terus nang karo kowe, aku tebasno jajan, aku tebasno motor, aku tebasno mobil, Mas Gareng. Raya oke wong wedok meteng nganggur. Lah kok mata nganggur iki. Seneng ya ora ngono kuwi. Lho, nek seneng mesti effort nukokne apa-apa. Hah, iki lho. Janji ayi, Nun inggih Kang Mas. kowe besok yen Oke. takon tak garwo. Heeh, Mas. Bakal tak tukokno gelang saon. Sik to, Mas. Sakone. Saonone. Oh, malah sih ditambahi sakone.
Lah duwe ora enek sakon. Sak gram ora gablek aku. Itu gale cukup mong lho, tunggale Ya cukup. kuwi tunggale cukup ya cukup. Ngono ora ditapuk sendal. Iya cek krasa lambiku. Ya. Ndi ki mau Mas? Halo Iya. manis nengsem Kan iki kudu jinjit berarti. rasa mbok contoh Ora, aku nyontoh jinjitmu lho ke jinjit ngene ya nyak. dhuwur kowe ya dialek ini padha Ya apa bahasa apa kuwi jane kok iso iki lho tinggi badan Oh, iki. iya. Ini aku lho rodok jinjit ngene lho Mas Iya, dadi kan iya. ben iso dhuwure padha pikiranku kon Oke, ndi. oke. oh lah iki Joko ning ngeres Primpen ah, Pak. primpen Iya. ya bir kita bareng kuwi Nyapa aku. Ya terus Wes, aku kok kowe to? Piye? Wes kowe. gantian, Jane- gantian. Jane aku iso ning gandeng Ya kowe ya kowe. ya wes Oh, sampean aku sik. ndak dereki menang-menangan kowe. Gantian. Asa menggen Modal swara tuku mobil, Duh. Lah piye sampean modal gareng untuk apa? aku modal swara padu ning. Lah tanggaku tak suarane ra penak. Lah aku ya kesalahan ngomonganmu nyelekit tak, Mas. Yo piye kahanan kok, Dik. Sombong ki nomor 1 nek keri ta mikir. Penting gak sombong. Ya. Terus Golek isi podang jenar Iba bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah nyapa nih nyapa Aku menolak. Lah nyapa toh ngono kuwi iki nyapa mosok enek wong lanang nolak kok iso Lah iya. koyo cempe malah. Padake wedhus ya. Lah ngene yang ini. Ya ditibake ya. Oke Pak Delang Podang kuning langgam dulu. Yuk buka celuk. Monggo dados. esok awan ning omah wis ora krasa Windan anggolek isin rasa Ora
Mbak Birgita. Matur sembah nuwun nok Birgita Duduk ya dulu. alon-alon legi sawetara. Gandeng kancane yo akeh. Iya. Rak yo lir gumanti to ya Mas ya. Nggih, leres Mas Dadang. Bocah kok ayune ngono upama manik ngono. Manuk kok manik anteh. Ki ngono cendrawasih. Oh, Mbak Birgita niku. Ceria bahagia wajahnya terlihat bersih. Oh, cendrawasih. Terus Nek kidule Mbak Selki. Mbak nek iki nganu kutilang darat. Apakah arti dari kutilang darat? Kurus tinggi langsing dadanya rata. Oh iya. Kurus tinggi langsing, dadanya rata. Terus terus gesere meneh? Kae podang kuning. Dulu. Kok podang kuning? Posturnya sedang, kulitnya bening. Wah, podang kuning posturnya sedang. Kulitnya bening. Terus Mbak Enggar. Jalak Bali. Kok iso jalak Bali iki lho? Janda galak tapi baik sekali. Iso malah. Terus terakhir buke. Kae wis radoyan manuk. Mbok liyane diimbake manuk iki ya ben adil siji manuk kabeh. Nun sewu Ibu, tak sih kersa manuk. Omoh kok Mas. Samono to Bu nyekelomik to Bu. Ora gelem gedhe kok. Pripun. Syukur wes syukur. Nun sewu, napa tak sih seto manuk? Nggih mboten mesti ngoten. Ya. Kok iso mboten mesti Bu? Kok mboten mesti Bu? Delok cuaca. Wah! Iso delok cuaca lho. Oh terakhir pengalaman akeh kono kok. Mas aku diterusne Mas ya. Injih nderekaken Tak nderekaken. waca tak selingi dulu. Injih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Kepanggih malih dalam rangka bersih dusun Bulak Mojo, Dusun Weru, Kelurahan Werungotok. Badhe nyuwun gending, caping gunung, podang kuning ninggal katresnan, sambel kemangi kalian kapilut. Gending menika katur dumateng para pamirsa sedaya. Pak Lurah sarta setapipun. Sasampunipun bersih dusun mugi-mugi masyarakat diparingi sehat walafiat. Amin. Panjang umur kathah rezeki. Amin. Ing ngajeng tansah pinaringan rahayu selamat. Amin. Kalis niri sambikala. Amin. Ditebayaken balak bilai penyakit godho Amin. sepolo musibah napa ingkang dijaga bakal tineka. Amin ya rabbal Saking alamin. panitia RT 4 RW 1. Alhamdulillah. Ugi dalu niki Mas. Nggih. Disponsori oleh Toko Bu Sumiati. Toko Bu Sumiati? Lah kuwi enek tulisane Toko Bu Sumiati. Gak mesti to. Wis macak garing kok iso diawas tulisan Toko Bu Sumiati iki lho. Mengko door prese mobil putih ning jero. Ngawur mobile wong di door presne. Anu ya, Nggih. iki Mbak Anggun. Mbak Anggun ingkang pundi piyayine nok? Heeh. Menika. Oh, podang kuning. Masya Allah nek mesem ngerontoke jantung kok, Pak. Kabeh-kabeh kok dilemayu, Mbak Bir kita mong dilemayu kuwi ana Mbak Anggun ya dilemayu. Lah tek ora piye to, Mas? Tek ra tak lemayu bojoku elek ya, Pak. Sepati Cak. Oke. Mangga, ayo. Iki mau iringane Bali yo tariku kecak, wong mripatku yo blolok-blolok modele yo. Piye nek tarik kecak piye mong? Iya. No, tarik kecak iki. Oh, tarik kecak, malah kaya wong-wongan sawah. Alah sak bahagia. Disapa no. Kuwi lucu ndalu, Nok. Iya. Wi Daleme pundi, Nok? Hah? Apa kuwi? Ngene iki apa to, Mas Gareng? Ngene iki apa, Mong? Ngene iki apa? Ali-ali. Apa kok
ndak gedhi ngene iki lho. Gelang. Oh, gelang. Hah? Ah, iki lho apa? Heeh. Heeh. Wah. Namine sinten? Kela anggun Mas Oh, waras no. Kok mbok takoni kok wah. Nun sewu nok Daleme pundi? Kula Tulungagung Jawa Timur. Tulungagung Jawa Timur. Nggih. waras ya. Nun sewu nok paring asma sinten? Oh, Daleme pundi nok? ngaung. Balik ngono Walah, bareng petuk ngalek tok modele. Ya suwane pinten Mbak Anggun? Kula masih 22 Pak Dalang nembe. Walah, Datang mriki mau jam pinten? Kula setengah 6 sudah sampai belakang panggung. Tekoni nih. ya suwane pinten? Wah. Oh, lah mrene apa? Hei, Suwen nok modele kok. Aku wis mari. Mbok amining kok. Oh, sing tekok wong bagus wis saurin ritik. Bareng sing tekok aku, lah urung-urung wis mbok ngene mau. wong ki aja pilih kasih, wong ki aja sok gampang mban cindhe mban siladan hambau kapine. Buyuh. Baleni Mas. Wong ki aja sok seneng pilih kasih, aja mban cindhe mban siladan, aja sok seneng mbau kapine. Gak paham kowe cah nom-nom ora cetha saiki kok modele kok. Maksude Mban cindhe mban siladan, cindhe kuwi cindhe ki lho nok. Niki Lah cindhe. cindhe cindhe. iki. Nek sing anake sing apik terus dimban digendong cindhe, penak. Nek sing anak gak disayang dimban siladan ki pring sing disisiki tipis ya jenenge siladan. Kuwi iso mbeler dadi lara. artine banjilatan berarti Pilih kasih utawa mbau kapine. maksudnya mbau Bau kapine. iki bau, kapi kethek. Baune kethek kae dhuwur seh. Dadi nek karo anak-anake karo kancane aja sok seneng di-dhuwurke, di-ndekke, kudu dipadake. Duduk sama rata berdiri bareng-bareng ngono lho Mas. Mare sampean elek tenan oh Mas. Lho lah kok kowe sing kono mbok kowe elek kondo aku kok terah kok. Masam kowe tok, mbokku yo ngarani aku elek. Alah, ben bangga kowe puas yo. Sithik. Mbak Anggun. Dalam. Ayo arep ngaturne napa niki? Mau pemundutane. Kathah monggo. Dipilih. Napa kula kan jari Tulungagung. Oh ya, yang bernapaskan Tulungagung. Jaranan tadi ada ninggal katresnan. Oh ya, boleh. Boleh nanti dijarane ya Mas. dijarane ya. Aku jaran lanang yo. Aku jaran lanang yo. Lho kok aku numpaki sampean ngono. Kowe jaran wedok to yo aku sing Oh, ngono. numpak. Loh, Alah. Aku masih kecil. Hah? Aku masih kecil. Iya memang prosesnya dari belajar dulu. Gampang nanti tak kasih tahu caranya. Ma. Enggak mau. Kuwi apa jane kok iso prosesnya dari belajar dulu. Kuwi mak lho. Wong urip lagi prosesnya belajar to Oh, Mas. maksud Arep joget to, joget. Joget jaranan Oh, iya, ngono iya. lho. Oh, bilang dong dari tadi. Walah modele cah nom saiki ngeres kok modele. Tujune nom kuwi ndek mben saiki aku wis modele tetek atiku Mas. Aku wis tetek. Wis madhep ngulon. Iki terah madhep ngulon kok. Enggak, maksudnya wis salat 5 waktu madhep ngulon wis tobat ngono Mas lek sampean. Aku nek yo Lek madhep ora. ngulon nyapa sampean? Aku nek madhep ngulon nguyuh kok modele. Ono jare tobat. Yuk ninggal katresnan ya Mbak Anggun. Ninggal katresnan garap Oke. jaranan. Maka yuk cok. Yuk tatos. Oh
Terima kasih Mbak Anggut. Mas Gareng, Dawuh, gandeng Mas. lakone dawa perkara tembang liyane tutukne gara-gara ya. Injih, Ketemu nanti nderek-nderek. gara-gara. Injih matur sembah nuwun, nderekaken. Ya,